Banyuwangi. Pantoro prapting sukuning arga Iram tumingaling Dampyak Sangger Prawadyabala saking katebian Kalamonto Cinodra Anabuh Bendhe Ferry kaya krida anggota lawas iya nah iya lah cocok lah iki lho wong lawas tulodo adit dah tajake dit Sanggare Prawadyabala anak Majurang joget nang lah piye to nak Pak wong sampeyan balik ketani kowe lho nak waduh lah kalau malah dadak balik elek waduh balik golek tinang golek ye
Bene live TikTok marine Tina marine mlebu marine. Os. Sorak pauraham. Oh, ya yo. Tadya Bala saking Pradya Bala maju sigra jumangkah nandar mecat marene aja watet hoi ha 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 loi hoi ho a ho a ho a ayo kene siap oh ayo la gulung gulung endi ta gulung iki lho wajat ke contoh bare gulung wah cocok tepuk tangan di oh ahe ah iyo awai lali bos oh ah iyo
para tamu-tamu kang lagi aja mangkah. Sing mau wis budal saiki budal neh. Urung ta kowe? Oh iya. Tandya bala. Kene ingsun mlawan panjenenganmu pinarjaya. Dene Bapak Ibu kang mengugati ya kuwi supaya uyung-uyung anyeng-uyung apa kang dadi sedya lan karepe. Muga-muga Pak timbul saya berkah barakah Allahumma. Dadiya keluarga ingkang bisa tumurun anak lan putu Allahumma. Saka pandongamu Gusti nginabulake di lungguh kang satata ingsun pribadi kang jumangkah. Monggo Kakang dipun sekecaken anggenipun jengkar kula dherekaken wonten ing wingking.
karo adike sing akur. Aring-aring yakar gedang jember sawi sampe kering lis ono mikiri. Gedang raja sak jorong gimana jodoh timbang luring yakar di suruh pedot. Lagi ora pekomo ati iki opo yo monggo. Gedang raja sak jorong dibereteli dan sing percaya gedang dodo iki. Dudu atuhan diarani pasir. Waduh kopi adeli ana ring pinggir. Guru ketemu awak langsung mesin. Aku langsung entuk, Mbak. Begar koyo kelangan pikir. Duit kelompok arani lugu. Wis garing di porot dadi itu. Saben dino iso turu. Demen riko masih tuwetu. Hop, bote hop. Nyapa? Oh ya. Oh, Sik, mandek sik, mandek. Selamat ulang tahun kami ucapkan. Selamat panjang umur kita kan doakan. Selamat sejahtera, sehat sentosa. Selamat panjang umur dan bahagia. Hore! Selamat ulang tahun Mbak Ayu. Aku gak dong ya ampun. Sing ulang tahun dhewe-dhewe. Kore di kore. Dung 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 dung. Kore endi kore? Diucapne ulang tahun sing ulang tahun radong. Ulang tahun iki ndek iki. Mas niat iki lho arek-arek iki lho. Ya Allah, terima kasih banyak. Jare songkel. Tulodeyaso kanugrahan untuk saiki bareng karo sampean buat permohonan, buat permintaan. Nganu iki celak demen kok. Ora apa-apa. Sumpah aku radong. Diamini wong sakmene muga-muga iso Semoga kinabulan. Mbak Ayu sehat selalu. Amin. Lancar rezekinya. Amin. Terima kasih buat semuanya. Ya Allah. Aja nangis, aja nangis. Aku gak iso nangis lek ngene iki. Kok di Ayo dari TPK Amin. Wes, matur nuwun, matur nuwun. Matur suwun sedaya. Semoga sehat selalu, tambah rezekine. Lu meber karo Tulodeyaso saya laris. Nggih, amin. Aku kan lek lari dijak eneh ya. Iya, Ngomong iya. kayak iya. lo Pak Rojiki kayak lo. Ah, Ya ya wes, Pak ya. ya. Iya. Ah. Iki mau aku disogok kopi wae. Lek bareng karo songkel mabut kene apa kono Eh, ya? Gak oleh ngono kuwi. Saiki disogok kopi. Engko enek sogokan liyane kopi. Ya pokoknya aja sogok-sogok lho, aja keri-keri. Apa jareku saiki budake Wati Polo. Ya
Sorak Marata Jayabrata imbang yen padha-padha ngadeg jejeka kaya tugu Sinungkarta nadyan tamu jamak lumrah kowe ing kene marganing patimu Mata sastra Jendramudi majuane Mahabharatan kene ora nganti telung kedhewe mripat tak ilangi cagake ndasmu kowe Parat orang toto ing kene marganing patimu pas ya ayo kones trahing nata kalopokan masih muda Kacarita nalika samono mateng aji pangabaran aji bolos rewu kasenggol bedoreng Kiai bolos rewu ilang wujud kamanungsan gumantiya buta sak gunung rong gunung pitung gunung ngebaki jagat Ayo Nada, maju dah, maju dah. Ya ngono. Pira kowe mau 2.000. Oh iya. Penting ra susuk lho. Ora ade susuk iki. Lho lah ngono. Ae.
Alumni bermanggis. Alumni bermanggis ki. Nanda. Alumni Surya Yaksa. Ya tahun dah. Canda ya. Wong lawas lo. Wani lo. Mau panggah ngebrui ya, jangan kurang ajar kowe. Pesane rohine teles pindho. Jejekana. Tembok ting celoneh jarene kapok kok jaluk masih loro tapi menang wetan bali ngulon tiwas edan ra kelakon tunggu ciu sak botole bapak turu ketok kon jaba Hinuturan mantram suci ilang wujuding kamanungsan anite marang Sang Kyai Nagaraja kinarya wangsuling para angkara murka
Satu saja ya. Jarang butuh sampun dijelasake Pak dulu tempatnya. Embong Banyuwangi.